Diajeng. Wong ayu, ayu mutine boten den tak pondhong ning kratonipun Kakang Nduk. Kowe njaluk apa ta sembadan kowe nyuwun apa ta sembadane waton kowe gelem sesandingan katresnan kelawan pun Kakang. Apa kowe kersa dadi garwaku minangka sigaraning nyawa Cahayu? Kersa Mas Hari. Ngertenono nek raja-raja liya panganane pizza, panganane burger, nggih Raden Garing panganane suket. Lah kok maksudnya nggak ngono piye to Mas? Delengen raja-raja liya sing nglamar kowe apa banyune? Apa inumane? Sprite, Fanta, nggih aku paceran. Lah piye to? Kok pacaran to Mas? Mula nduk ayo kelawan pun Kakang. Ya. Ya. Ya.